Ayo dipake pokoknya. Wong urung jam 12. Iya. Nggih. Monggo, Mbak. Dorofia, Gusti Ayu monggo. Alah, nagih njaluk kon bawa wae ngono kuwi. Ya wis kene ngono bawa nono wis cepet. Mah aku. Monggo Gusti Ayu bawa Gusti Ayu, kula aturi bawa. Akhir wis aku ki wis galak jebulane sing luwi. Wah. Lah kuwi ki nek senengane nek kon bawa njur ngono kuwi, nek ora kon bawa wae sak penake es gelut. Tuku kebab dhewe. Wingi wae tak pesenke. Kaya sik ora trima ya wis. Aku wong serba salah. Terus ya. Kenang ya. Piye? Ajar ya. Heh? Piye? Aku gelem diajar ning nganggo kuwi. Nganggo apa? Cili we lah jan. Wah, butuh asupan mendang gede. Oh. Diartekke, diartekke. Monggo Mbah Waluyo di terjemah. Diterjemahkan. Gegarane wong agrami. Dadi wong ngarep duwe bojo ki kudu duwe garan. Paugerane wong omah-omah ngono kok. Garan kok garan ku to. Lah ya gegarane wong agrami ki wong arep duwe bojo ki garane apa karep? Katresnan. Nggih. Terus niat sing apik. Lah kene nggih bener kok. Lha kuwi garane. Ora ndek garan ya ora dadi. Nggih ora. Wah iya kok ya. Bukan ini klasik disik bapakmu. Oh iya. Gue ngelemes nih otot-otot. Iya. Iki mau ya wis. Seperangan ya diatur ke. Oo. Kabeh wis sumadyo. Alhamdulillah. Ya muga wae panjaluke kalis ing sambikala tek wiwit para madya lan pusana. Oh iya. Dibukani klasik sik.
sinom parijoto warasipun milek boyo patete patete yo manut sing gedhir mulane kuwi tak bukanane celuk mengko supayane diteruske karo ibu-ibu waranggana sing wis bengi iki yo uga kepareng nderek sowan mrene oh iya nulaku tama ke suarane Bulia. Ayo. Karakteristike kuwi baby voice. Baby voice. Kayae kaya suarane iki cilik. Heeh. Iya. Suara cah cilik ngono amit sewu. Heeh. Yo karakter iki dhewe-dhewe. Oh iya. Heeh. Mangga Bu. Ya. apa wakmu? Nawala. Ya, titipan. Ya. Iki wis Bulia ngaturake orang pupuh. Pupune sapa? Pupuh. Pupuh. Tak kira iki njaluk tiwas ora tak nyong. Kowe iki seneng kare kok. Bulia wis ngaturke orang pupuh. Ben diteruske karo Mbok Diku ngelebak. Terus gue benti terus ke karo tante ku ngerandu sari ayo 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 ono Bu ini dolane sing nyelentem ya ini lah iya tak anggere sing nuwun sewu perawakane padha karo Bu Yatirah wah Pak Ipung wis njalingi ayo ayo karang yo antusiasnya luar biasa. Antusiasnya luar biasa. Selera. Mulane kuwi, pria iki punya selera. Mulane kuwi, beda karo sing nyekel bonang penerus kae. Nek kae iki penyuka pria.
monggo Bu Tarni saking ngelebak. Iya. Ada bintang tamu ada setelah ini. Oh iya. Diatur ke ayo ke jenenge tarian tarian nanti gravitasi yo kae. Oh iya. Pokoke anggere wis botol dekek nggon sirah ngono terus nggo mlayu-mlayu ora kecer teko kae alien saka planet Mars. Iya. Mulane kuwi ayo. Alhamdulillah. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe sak rombongan ditimbali ana ing kene bapakmu. Ha iya. Ana ngendi ibune? Iki ana daleme Bapak Sadiyo telasan keluarga wonten ing kalau apa kok kelurahan Padukuhan Pucung RT 2 RW 13. Iya. Kalurahan Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul Boyo. Bengi iki kanthi adicara ya kowe ngunduh mantu ngirasir ya apa jenenge syukuran pernikahan tasyakuran pernikahan ora ngono. Heeh. Dene pinanganten sarimbit. Dene pinanganten sarimbit nggih menika panjenenganipun Mbak Elsa Nur Hidayah
putri Bapak Sadio kalian Ibu Marsinah ingkang bidalem wonten ing alamat nggih menika Pucung RT 2 RW 13 Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul. Saup kalian Mas Janu Mustofa putra Bapak Eko Mustardi telasan Ibu Watinem saking Laladan Siono Tengah RT 35 RW 7 Logandeng Melayan Boyo Gunung Kidul serak pakmu wayo ingkang sampun kelampah ijab kabul wonten ing dinten Kamis Pahing Surya Kaping 11 Mei 2023 dene wanci tabuh 9.00 WIB wonten ing Pucung RT 2 RW 13 Kematang Tanjung Sari Gunung Kidul mau yo awake dhewe nderek mangayu bagya awet sampun kelampahan nggih menika ijab kabulipun yanipun Mas Janu Mustofa kalian Mbak Elza Nur Hidayah yo mugi-mugi dados kula warga ingkang sakinah mawaddah warohmah amin pantungane ngono mulane kuwi le ijab kabul mau esok jam 09.00 oh iya berarti mbeng iki nek apa ayo mbeng iki wayangan la iya nek mbeng iki wayangan iya terus mantene mantene arek ngopo-ngopo kena arek delok wayang ya kena ha iya ning biasane kok wayangan dhewe mulane kuwi to beda ning ha iya ora usah cetakke ha iya mulane kuwi oh iya atur matur sembah nuwun ana ngersane keluarga Bapak Sadio karo Ibu Marsinah sing wis kepareng nimbali kelawan awake dhewe sak rombongan ya pakmu oh iya wah ya luar biasa tenan penonton semene bane lenggah kabeh lenggah kabeh ora ana sing jumeneng ha iya sing jumeneng sing ngedram ha iya to anggo wis nyaine iki tenan aku nek wayah limbukan kok aku gumregah dhewe ya ha iya le nyawang semen ha iya to realita kuwi mulane kuwi pakmu awake dhewe ya mung iso njurung pamuji muga-muga tansah pinaringan rahayu kalis ing sambikala nggone bangun bebrayan bangun balewisma nambut jalaning akrama bisa tekan besok puputing jaman puputing yuswa boyo permanen mulane kuwi muga ya sing jeneng garwa kuwi sigaraning nyawa boyo makane okeh to wong nek ditinggal bojone terus njur dadi ora genep ngono kae mergo filosofi sigarane nyawa kuwi ya ha iya ganepe boyo mulane kuwi boyo matur sembah nuwun ayo atur panuwun dumateng jaripun Bapa Haji Sutono minangka lurah kalurahan Kemadang iya alhamdulillah apa iki jenenge kalurahan Kemadang iki uga kelurahan Desa Mandiri Budaya iya pancen luar biasa dene wonten ingkang kadhapuk dados kajibah dados pendamping budaya wonten ing kalurahan Kemadang mriku mboten saged sampeyan mong Ki Sulis Bronjong ayo mulane neng kene etel wae etel wae mau santai wae ayo mengarek singsut ngebalane teko ayo ayo mulane kuwi laju kuki pamatur sembahan nuwun dumateng bopo sapa ki bopo Daldio Tejo Bintoro minangka kalian bopo Kamanah Suminto boyo mewah sedaya punggawa wonten ing kalurahan Kemadang boyo matur sembah nuwun sing rawuh utawa sing nimbali nalikane rikala semana sakurunge hari ha sing rawuh ning ngarep dhewe sing sowan ning gubuke awake dhewe Bapak Saripan iya sing rikala semana tindak nang gubuke dhewe iya kuwi Bapak Saripan warga masyarakat Pucung kene wo
iki sesuk. Wah iki kok diweki bu. Oh iki buku sekolah. Ah iya. Sesuk tak nggone. Oh iya. Yo. Aja buru-buru arep ngunggahke bintang tamu iki jam 11 wi urung ana. Oh iya. Ideale yo bintang tamu iki diunggahke jam 2. Berarti wis gara-gara kaki munggah. Oh iya. Wantale muring-muring lek waloya ae ya ora apa-apa. Sing penting aku seneng kok. Hae, sing penting ya sing ngersake iki seneng, sing nimbali seneng. Heeh. Mulane kuwi. Heeh. Kemadang iku ya uga ya aku ya atur bekti Pambagyo Raharjo, Pambagyo Raharjo. Awake dhewe iki dayoh moro. Heeh, Ding. Kok kewalik-walik. Iya. Atur bekti ya atur kula nuwun. Ana ngresane sesepuh ing kene ya ya kuwi panjenengane eyang sekawit kalian eyang nampa. Oh iya. Ya ndedonga muga-muga tansah semulur anggone ngayomi warga ing tlatah kene. Oh iya. Mulane kuwi. Nang kene iki ya oke dalang. Oh iya. Ya ning antarane ya panjenengane Mbah Sumar ya utawa Ki Gondo Wasesa. Iya. Karo putrane ya jane Mas Ari Sandi. Ya. Mulane kuwi. Heeh, kula nuwun ya nderek gladi wanuh. Mbah Sumar kalian Mas Ari wah. Luar biasa kula menika tes ajaran ya ning antara arepa ya ming sak rupa-rupane. Ya. Iki mau ya. Aku ya wis ketemu karo jane Pak D Mendut Suwasana. Ya, Ki Mendut Suwasana. Heeh, uga dalang kene ya senior kene. Heeh. Awake dhewe iki ya isih junior rong ana apa-apane yen to di taker karo panjenengan-panjenengane kuwi. Oh ya. Mulane kuwi. Heeh. Ya awake dhewe nderek gladi wanuh ngulang tepang. Heeh. Ngulir buti ngasah kadiwasan he. Ah ya tole padha dilereni anggone gegojekan. Tunjung bang trate tak tunak. Iku ra edan lan ora ora. Ayo iku wis ora suwe ora ngenalke sinden. Heeh, iku kae sing anyar. Mau sing nembang mau telu wis dikenalke. Heeh. Sing ngentekne sino mau Butia. Heeh. Saka Laladan Randusari Watu Sigar Ngawen. Oh iya. Gunung Kidul. Gunung Kidul juga. Oh iya. Terus kiwane Butia kuwi ana jenenge Mbak Yoga Purna. Oh iya. Tengene, wah ya, pacar aku ki, kidal koyo, tengene tak arani kiwone, wah ya, ono Mbak Yoga, ya sekolah Ladan Magelang, wah ya, atuh, atuh mengurah cedak, ayo, terus tengene ki ono penjenengane wah, ya, iki senengane sing ngedram ya, ayo, senengane sing mekeng. Senengane sing ning mriki ora mangkat wae. Sing demung donge ning sing demung diganti dobleh. Yo. Gandeng ora mangkat mula cacahane. Iki cacahane dobleh bengi iki ora diunekke sik. Ah, la iya. Ha iya. Ha iya. Mulane kuwi. Wah, aku ki seneng ngrokoke cacahane dobleh iki. Le nyacah saran iki kaya ngejur BR. Ini mulane ayo karang peternak. Tengene ana Mbak Niken Asia. Oh ya, seko Bendungan Semen. Oh ya. Bendung Semen kok Bendungan Semen. Kowe iki karang mojo harus Semen aja dadek siji. Ora. Terus tengene ana Mbak Saraswati Meyana. Oh ya. Seko Ndlingo Bantul, asline Bantul sing sebelah kono, cuman pikantuk garwa saking Laladan Ndlingo Bantul. Oh ya. Iki putra mantu saking panjenenganipun Ki Lurah Cerma Broto. Oh ya. Lah iya tenan ta ya? Ah iya. Mulane kuwi to Mas Nanang ki rak putrane Ki Mas Lurah Cerma Broto utawa
Mbah Poniran. Ayo mulane kuwi. Ayo. Luar biasa nderek nyengguyung bengi iki. Oh iya. Terus tengene kuwi ana sing teki. Oh, iki sinden gendro. Ayo. Wah, apa ora ampuh. Mangkat rene iki montoran dhewe. Wah iya. Tur iki kawentar tenan sinden siji iki. Wah iya. Ngendi wae ana? Iya. Ana Mbak Via saka Patuk. Oh iya. Iki sing jare gawan Jaipong. Udu kuwi. Udu sing kuwi siji nene. Iki ana. Oh, terus sing pojok ini dhewe ana Mbak Arifia. Oh iya. Saka Laladan ngendi? Saka Sabto Sari mengerti hal. Oh Giri Soba, wah ya lali aku ya. Waduh, timen tekan Sabto Sari. Aja, mulane kui, jeruk putih. Oh ya, tiga mana? Aja, loro-lorone tiga apa? Aja mulane kui. Iya, niki tandeng kaya wes. Cukup anggone awake dhewe matur mulo Kang Soko kuwi ayo gek dibubarke kae kawula. Kok kawula wadyabala saka Ngestina kae padha dampyak-dampak. Ayo. Ado-ado. Heeh. Dislendroke se. Oh iya. Mulane kuwi. Arah angkatan saka 5. Oh iya. Kuku sing tupa kumelun. Neng kan biasa ngapa ke? Iki ming tanggung ngepreng bawa lo ya. Yo ramung kan tuh jaya ini bubar limbuan. Ayo mulane kuwi. Ayo bawa lo ya diaturi supaya munggah panggung. Ayo. Buah kaki kok. Oh wes ditinggal kok kaya. Iya. Di serampat ke. Ah men jungkel. Iya. Enggak Mas Roni. Yeah.
gua aku. Ya, ya, ya. Tak golek ke watu lho men meneng. Ngerti wong tua krenggosan kok terus wae. Eh, kowe iki lho terus wae iki peke ana sing nunggon. Ya aja aku do diikut sertakan aku kok dadi karepmu dhewe. Eh tak sawang suwake napek tenan lho Pak Ne. Ngopo masalah? Jogetmu lho. Aku kok. Oh, gaya. Kaya kiprah sing nyanyi lho. Endi? Ngarep panggonge ning papat. Aku gumun sing nyunggi aku wae mau. Kae kudune galon gedhe banget to jeme. Coba nek sampe tak praktekke Pak Ne. Gumuk ndrasku lincip kok ora iso. Ora bar ngono mau terus wis rampung terus mbok grujuk kene iki. Aja. Ya iya. Kae. Bar ayo kae. Ampun Pak Ne, ampun. Kowe ora meng trimo galon sisan depot isi ulang isi disunggu. Sampean kepengin kaya ngono kae ra? Aku wis tau ngono kae nggo ajar titis malah keru gundul kowe. Ora jane gampang lho Pak Nenek iso nyunggi ngono kae. Lah piye? Amek 1000 kene iki dilegok sithik. Nek ora dituncepi paku to, yo ngawer, anu ngawur. Nggih, kula nuwun Mbok Cange. Lah kula nggih kula nuwun. Nggih. Kula nuwun kalian ingkang hamengku gati. Sadiyo. Nggih. Dalu menika ngerti garwane jenenge? Sapa coba? Pak Sadiyo ngerti garwane jenenge sapa? Aku lali. Bu Sadiyo. Bu Marsina. Mantene lanang ngerti jenenge? Jenenge mau sapa ya? Janu. Wih, tak rani jalu. Ora. Jan iki ngarani nung iki leng anu. Dadi bar dijap iku wis genah nek anu wis ora. Nganu ngopo? Nganu seneng, nganu bahagia. Genah dadi bojone. Ora ngateni. Mantene putri sapa jenenge kuwi? Mbak Elsa Nur Hidayah. Kae lenggahno kono. Jos. Ayo. Jos mau awake dhewe cak foto. Ayo beda. Beda karo aku biyen ya. Iki mau manten aku sliringan mantene putri wong ambune wangi brebet. Aku mbiyen dadi manten karo aku lengane kelentik dadi gurih. Ajaman mbiyen karo saiki iki wis beda kok ya. Paesne nek saiki pamane 3 dina ora dilangi mesti saya tetep utuh ireng. Anak aku mbiyen? Aku nang nganggo silet ketel kae mian yo. Dadi kodanan iki malah ireng kabeh kae. Ya wis rapopo ning manten iki jaman mbiyen iki nganggo tarub lho Mbok Cange. Oh lah jaman sakniki nggih nganggo tarub. Yo nganggo tarub nek nang ngarepane ning korining pawiwahan iki ana sing jenenge ana kambil, ana tebu, ana godho dingin, ana pisang. Terus iki ana werdine dedi Pak. Ana. Oh, lho ana cengkir. Cengkir. Dadi werdine dhewe-dhewe. Tebu kuwi tegese nek tebu kuwi anteping kalbu. Mantep lemlebu. Terus saru-saru ta. Lem mlebu ning madyane ning bebrayan ageng dipikir kanthi tenan. Ora. Aja ngeres-ngeres. Tenan apa ora kowe ngono kuwi? Ketoke ora. Kuwi mau tebu. Terus isih ana meneh. Apa? Cengkir. Kambil nom ke mau lho. Degan. Degan kambil kuwi beda. Kambil iki jenenge kelopo. Mantenane nek wis dijabke wis bubar kae kudu wani nyekel apa-apa. Yo contone asah-asah piring trampil ora main digegem tangane sebab ana pepatah utawa nenunen sapa sing trampil bakal gembil tegese nek nyambut gawe mesti bakal ayo sing dipasang kuwi mau kambil sing isih cengkir tegese cengkir kuwi ngencengke pikir apa
cengker kuwi ya cetha nek kambil nom. Artine lho, artine. Ya cengker kuwi mau ngenceng pikir, dadi pikir iki wis kenceng, wis ora ana arti liyane, ngono. Terus isih ana meneh gedang. Apa nek gedang kuwi? Nek gedang ki ya kemo sing dipasang nika mau. Gedang kuwi gumreget anggone tumantang. Dadi temanten kakung putri ora kena males-males, ngono lho. Tak arani digegeber bar madang. Ora lha niku ora ming jarwa dosa. Ora ngoten. Ngono kuwi lah, terus kae ana janur diplengkungke ning korining pawiwahan. Janur kuwi tegese jan ki wis ngarani nur ki cahya. Dadi manten sarimbit sakwise ngayai bebrayan anyar. Kuwi mesti cahyane mencorong. Kedawan. Kok kedawan piye ta? Mula janur diplengkungke ngono dhuwur kae supaya tamune gampang lembrobos. Lah nek nang isor kene nek dayo ora dadak ngene. Apa hati-hati. Anak kerem lupa kono kan tidak dicekeli. Lah ya iso wae. Melindungi binatang buas iya. Karuan nak buas. Yo ndelok mungsuhe. Ya iki kan. Nggih. Nggih iki wae. Mbok lak mun yo mesti diaturke to. Nggih. Ya. Kok malah mesem-mesem lho Mas Dalang menika. Sajak yo gembira. Tak rungokke dalange iki sumeh banget ket mau guyang-guyu. Ya lek merengut, mosok dalang kok arep merengut. Ya ora tegese iki wajos tenan. Aku yo tergantung jenengan. Lah iya. Iku tergantung padha sampean. Heeh, iki wonten apa lomba? Ya iki ana mau sing wis dititipke kalih kula nalikane teng kono apa kono? Kono kaya. Nggih. Lali wis. Heeh. Rujak jeruk ingkang nyekar Bu Dr. Anda Liliawati Presiden RRI Yogyakarta. Okay. Dipun gambyongaken oleh Mbak Saras utawi sanese saged matur sembah nuwun saking alumni SPG Negeri Wonosari sukem kakem Ibu Dr. Anda Liliawati salam budaya lestari budayaku saking Abdi Budaya Kraton Yogyakarta janipun Pak Dwijo Sukamto. Wah iki sing lulusan SPG ndi? Nun, mong jare sing lulusan SPG alumni SPG. Iki nang lulusane nget. Lulusan SPG kudune mulang lah kok nyindir yo. Ayo ora apa-apa. Nggih ngono Pak ne, awake dhewe matur rampung. Nderek mangayu bagyo, gitu. Karo manten sarimbit, nderek memuji. Mugi-mugi anggenipun ngancik bebrayan enggal tancah tinuntun dateng mergi ingkang sae. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah mboten dangu malih enggal kaparingan momongan. Oh, kleru kuwi. Lho kok kleru? Pinaringan putra. Lah nek momongan mbahku nang omah wis dadi momongan. Ha iya nek dilogis ora ya ngono to. Mbahku wis angel di. Lah oke-oke iki mesti melu ndedonga muga-muga ndang entuk momongan ngono kok ya ana sing ilang. Sampean mau untuk salaman sekolah nang mau kok dekek ngendi? Sing arep tonggo gandem kimpul kuwi. Duitku 150. Heh? Tak nggo tuku rokok karo es karo mau 50. Tak nggo nyarutang 100. Wo lah pas. Ya. Rumah saku ilang. Oh ilang kok. Mau rak jenengan iki nek yo ngasih. Nggih, mau sampean mau bawa ngono. Niwala. Wah. Aku kangger kliyek mesti itu asil. Lah. Lah yo wong tangane kliyek karo ngene terus. Kuwi ana ganjele kuwi iso diwaca kuwi. Heeh, iki minta glugu lagu. Glugu kok glundungi jenengan iki. Ya ngoten bapa menika senengane kok yo. Heeh. Diplentot-plentotke. Minta lagu kembang sen kembang rawe kembang rawe kalih gubuk askriting asmoro menika sinten aswaje kiu-kiu kanthi pokoke semoga sukses dan terus maju niki saking persewaan tenda dan peralatan pernikahan wee komplit. Yeah. Bolo pecah dan bolo utuh. Bolo pecah dan bolo utuh. Lah nek sing pecah ya ora disewake to, sing utuh wae. Persewaan yeah bolo pecah niku mboten. Matur sembah nuwun menika saking Fajar Group. Terima kasih. Matur nuwun. Pak Haji Saidi, piyayine lenggah.
ana mriko nggih kanthi cehna tresna 200.000 tekan kene gurake 150 kurang 50 Pak nggih matur nuwun sembrono lho wonten menika namung guyon mawon sing 50 iki ongkos kirim oh ongkir to ongkir padahal iki mau langsung lho patas lho tak deleh kene dhewe kok ongkos kirim tak deleh kene wae lha ngapa kok ora kene dek odadek sapa sing jupuk gejepit gedhek tak kira nek sambar bledek wau ngawur wae nggih Mbak Cange. Nggih, Mbak Cange. Nggih, ajeng pundirian kan Mbak. Niki ngenten Pak Mundutan. Napa niku? Salam budaya lestari budayaku. Salam kagem warga Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul saking Pak Prawoto Kali Malang Jakarta Timur transfer 200 tidak minta apa-apa. Nggih, lagune napa? Mboten minta napa-napa. Oh, nggih ora jalu apa-apa. Oh, niki. Niku lali sing siji ora tak tulis. Napa lho? Isih ana ta? Arta niki nggih Mbah Waluya mawon. Wis kono Mbah, wis kono aku ora njaluk. Kuwi. Oh, lah sampean sing diwaca kursi sih kene. Anjero niki lho. Piye kuwi? Nah. Dalange ngono wis iki. Ora ding. Kon bagi karo Suhin. Heeh. Soale mesake. Mbah Waluya duite wis akeh. Heeh. Iye ning nae. Suhin 100, Waluya 50. Kowe sing iso maca kuwi. Iki tulisane ngisor ning nek Waluya oleh nek ora ya ora apa-apa. Tergantung iki pali lae, Mbah. Kok dadi apa banget tulisane. Ya iya. Iki gandeng rujak jeruk iki cocoke mengko-mengko. Dadi napa nggih? Wong ge sure. Mulane ya disiki apa jenengan arep nembang apa bebas. Oh, ana aku ki nek lagu mbiyen-mbiyen moh. Lah, lagu sing anyar-anyar. Iso apa? Lagu trel. Ora. Lagumu zaman biar cek kelingan tau ngisik aku lagunya apa? Soko runteng walang tengah aduh paica ono telan kok lelunyu nyata sudan kok mbah ono prawan kok leayu nyata sedandana kok mbah suhin dewe nguyang guyu nyatetan kok mbah laguku yang urung lahir kok nyebut jenengku urawe ayo gue tambahan mantene guyang guyu ae halo kok isih kersa nenggane ya ayo ora ngopo to ngopo ngono ayo engko bar goro-goro lah kae iki engko ki bar goro-goro ki gek amblas nah ora ngopo lah ya kaya ana paling ora ya tinju mantan anyar kok tinju biasanya lho Mbah ini nuwun sewu lho iki nek aku biasanya sok nyepadake tak pas mayang nggon event apa pernikahan ngene iki nggih ngono iki apa limbukan ngene iki temanten sarimbit isih nunggoki aku bar limbukan kae tak sawang ngono ora ana nggon palenggan aku gara-gara iki wis teko wis usuhan anduk wis ra gelungan ngoten to beda aku karo sih beda resihin aku biyen iki tak kerak digaweke kamar nganggo apa kamar dhewe aku karo Suhin iki kamar min dibedengi slintru semene iki to. Yo maratuaku turu kene, aku karo Suhin turu kene. Angger aku ngungak maratuaku kok dodetenguk ki opo. Ora turu-turu aku yo mangkel jam 1 bengi kae. Aku uncali sarung maratuaku. Yes. Kole sarung ngumpat slintru ngrukup raine maratuwa. Eh, Waluya. Ngapa kok usul sarung? Salin sing rada resik Pak Ali. Oh, maratua kok gawe kamar kok jejer karo manten anyar moko slinturune ming semene iki ta. Lha iya. Lah rak pas nggon moto nek tetengone rak pas. Lah aku sewengi ya ming kujat. Ora kok sampean kok ya kober-kobere wangsulan. Lah etekno. Salin pripun? Salin sarung resik sing resik ayo kok ya lho aku meneng kok kok malah maratu aku ki polah gedhe abi kan ya aku ngomong lho ngapa tapi oh wong-wong tua-tua kok do kuderan ya ini aku malah disik kono disik ayo cas panglipur Pak nih ayo bubuk asmara lewat
bawani no. Bawani pocong. Pak mati menawa panjenengan ingkang bawani monggo. 15 15. Gotong royong. Ayo gotong royong Wiraswara ben tandang karya diacak kabeh Pak Pariso, Pak Parjo, Pak Wardi. Pokoke wiyaga kabeh niku bawa mengke selarik. Sak huruf biar memperlihatkan bahwa bukan hanya nutuk gamelan tapi bawa juga bisa. Bawa nganti bawa. Bawa. Nah aku ya berapa kok. Serimpet. Ayo Pak Pariso dicepake tabuhe. Tabuh Wiraswara. Batine sing akon arep sing arep bawa asem. Nanana nyingkar nyingkur. Suarane apik. Ning aku ora gumun. Lah ngopo? Omahe kan mangun diremperi. Tegese ora gumun aku dipameri. Lah iki dalang ya dadi. Obliwit tane nyingkar nyingkur. Yen ngapunten nembe resik-resik. Kok dimaem? Ngawur iki ki paku terus dimplok. Lah paku ki nek paku ki ya iso lembah manah. Kok iso lembah manah pripun? Lah iso turu bareng paku. Nek ngadeg kene mbebayani wong ana suhi. Nganti kaya reok kuda lumping mangane paku mentah. Kuwi arep debus. Debus. Monggo, Pak Perdi. Monggo. Lingsem yen ka mutan kaget ke saya apik mbah aku kaget lho aku yo kaget iki pemain ketoprak iki lah yo lampahan kang Ayo kuwi pemain ketoprak, Mbah. Meninggal. Dhisik tau didapuk dadi Prabu Kulana Sewandana jaman. Patihe Patih Bujangganong kuwi ngatur aku sembah bekti kula kunjung karo ngempet guyu. Terane weruh katoke suwek menelet. Apa iki wis tau dak iki wis tau dadi patih? Pak Wareso ki dadi Tumenggung. Terus sik iki. Ayo bare Pak Pardi ki dadi patih. Tumenggung. Ayo maju kene. Kok ora perlu wedhu. Tapi saking semangate. Anu ora perlu wedi dadi kualek. Kualek. Ora perlu. Kene Pak Parjo. Iya. Kuwi lungguh ning sandinge Mas Pinto dadi kaya kembar. Padha. Kembar. Iya. Pak Parjo. Ayo tulus radyanengku bekas marah. Ngapa menghela nafas ora percuma trio prio gantung jos suarane ora ana sing karepe trio wok-wok pek-pek niku rek cilik nek gedhe ya wok-wok monggo saking panjenengan monggo Bu Suhin monggo ajeng direncangi ajeng direncangi monggo sinten marangono napa monggo sik ndi ayo suka sing kene dhewe sik kene ayo ben monggo nek wayahe sragenan menawa sing sen kene-kene nduk ayo kene-kene Wah, awas keseribut. Jingklike kaya ngono to, Pakne. Lah iya. Oh, sampean wingi lingguh kok ora demes sing ngopo? Lah wong lanang kok kon timpuh lah ya ngrekoso wae nang sing nyongkok. Ayo. Lah kok ana sing nyongkok? Tungkakku ki lho ngene iki mana? Oh, kuwi rada dawa ya anu amit. Sinden
bojoku iki lho. Lho ngene iki. Aku lho. Sinden ngadeki dingklike wutuh nang kene. Nek aku ngopo? Lah anggar lungguh ngadekno dingklike endi ta dingklikku mau. Bareng mlaku nang klonthengku lha iki. Dingklik kok dilem. Ayo nah. Timpa. Mula nek kanggo dingklik ki malang aja. Ora carane piye, Mbok? Aku dicontoni. Ayo. Napa? Contane lingguh piye? Lah sinden iki anggere timpuh ngene iki lho. Nah, ngene iki. Kok metongkrong kaya ngono? Lah ning sing repot lho ning ngono ki. Ya ya. Kedi. Ah, langgam. Lewat aku Yeah.
pengen terusan tapi nih siji loro ben suwe lho ben suwe kok sih oh meret wis opo ki sa opo ki sa opo ki opo to kebok yo kebakaran malah koyo Gatot Kaca ayo iki ku efek Gatot Kaca ya yo jiro lu sampun dipun pinangkani setunggal pamundutan tegese tesih utang lho sampean Pak nih iki ana pamundutan lumantar Sasmita Mbok Cange nggih ayo saking sinten saking Jawata saking Jawata Ngarcapada yo salu mundutipun Brahmen ning kula wangsulan mengki nggih mengki nek enten wektu nek nggih nek mboten nggih mengki nek tekan napa usuk nek wayangan malih mawon wah nggih to yo pancen gubuk asmara gayeng Pak Mu. Ya iya. Sekarang sing Jaipong iki beda karo malam-malam sebelum. Maksudnya skill dan semangatnya iki beda karo. Ampun beda. Kalian kembang rawe karo Jaipong. Mengke. Iki wonten pesan WA sing mlebu teng WA kula. Nggih. Saking Ki Ganesh Sutono Hadi Sugito, putrane Swargi Ki Sutono. Mas Ganesh napa niki nyuwun ben di apa tembangke jenang gula. Oh ya, pinangkane mau. Iya. Heeh, iki yo ben dipinangkane karo Waranggono. Waranggono. Nggih, nderek monggo. Mbak Yu Semen. Iya. Ben di sepati karo kanca-kanca. Mbak Niken. Iya. Niken-niken. Iki jan sakti tenan iki kene. Wala sakti. Awak tenge dicoblos sing nganggo peniti meneng bae. Eh kuwi dobus kuwi mau. Ayo ayo nak ya. Seperti Mas. Wah ya sekarang sing ngadek kuwi sing nyepoti nganggo drum semangat. Wah. Terus ngleling. Wis ngleling nek sangune kandel. Ngleling iki dikrujuk ora medhun-medhun iki ngleling. Ora mesti ngleling iki tekne duwe sirah. Ya ora mesti ya. Ah iya no. Gene kuwi kae duwe sirah ora ngleling. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam. Nah, gimana kabar? Alhamdulillah ya, ya. Sehat. Alhamdulillah. Tadi kesini numpak apa? Numpak biasa. Apa biasa? Biasanya apa? Tumpaannya masih itu. Oh iya. Oh yang itu ya? Iya. Oh iya. Bahasanya Indonesia. Apa ya? Iya, yang ono no. Yang ini nih. Yang ono yang ini. Heeh. Yo, ana jenang gula Mbak Niken. Di bawani. Oh ya. Bawani ben klompet. Ya, mangga. Mangga niki kula ampasi. Napa, Mbah? Ngendagel nek kene kene. Iya lho. Darane bal-balan pokoknya. Tegarane wangi rami. Yo diartekke diartekke. Monggo Mbah Waluyo di terjemah. Diterjemahkan. Gegarane wong agrami. Tapi wong ngarep duwe bojo ki kudu duwe garan. Paugrane wong omah-omah ngono kok. Garan kok garan piye? Lah ya gegarane wong agrami ki wong arep duwe bojo ki garane apa karep? Katresnan. Nggih. Terus niat sing apik. Lah kene nggih bener kok. Lha kuwi garane.
Era dekaran ya dadi. Wah iya kaya. Kaya mbak niken kuwi contone. Iya. Tutu bandu tutu rupa wah janek kowe aku banget nok lah pripun oh karo Pak Demo wis ora bondo ora rupa mung ati pawitane ora lah ngomong peksi arpa bagus sekarang di peksi arpa peksi gimana mbak? Udu pedus anak peksi gak pedus cedok dulu sepiro mbak? Eh ya ramesti ora mesti iki lho, malih-malih ngono. Lah ya delok ado cedhak nek sing ado ya larang nek cedhak ya murah. Ora ngono dhek wingi delok-delok pakane ngono. Oh iya. Ya pakane ya sing berkualitas ngono kuwi sing rega 350 kae lho. Anggere kroto ya bongo. Eh tau ditukoke sing rega 350 kae jare malah mutah-mutah. Udah. Kae wis sayuk. Ayo nduk rasa ngurusi sing amung hati pawi manuk kuwi mau lho tane oh kimpul ingat kimpul nganti bingung sing nyawa dunia sementara sekopok nganti pucuk arsi ngerti ya kiyo luput pisan kena pisan percaya orang sak sampean pak nih jenenge luput pisan kena pisan kipur tak kira nek luput pesan kayak kena pindru kan kok kena pisan badi ku seneng yen gampang mana luwe gampang aku mesake karo kimpul jane iki aku mau iki neng pas madang neng kene iki lho mbah ana lawuh iki ana iwak sapi sambel goreng terus bakmi ana urang barang udang laut kuwe roh aku roh kuwi kok aku dadi tersinggung eling omongane Mas Sulis kae ayo iki otak udang ya tangno mbok kuwi arep munake kowe iki goblok ngono lho mangki lagi mau makanan ke semua dadi kesenengane Mbah Waluyo. Sampean sik kok senenge apa ke mau Mbah? Enggak senenge ya guru jangane lombok. Iwak, mie, bubuk. Ku jenenge kabeh ora guru. Guru kok kabeh lho. Semangka lha diolah kabeh ora senengi kabeh kok ya piye. Terus dikone terus apa-apa dipak. Aku wis tau kuwirangan. Lah ngopo Mbah? Ya nang ngene wonge wong ngene iki to tasku tak seleh ngandeng tukang son. Ile iki kok isine ana lemper loro ya. Nggih Pak Dhe. Lha bareng arep mulih ku tak junjung ku abot banget. Dibuaki lemper karo gedang, aku lewat ngarepe sing kuwi pedhot tas. Kae utah. Rite iki mbukak dadi lemper kuwi guruju. Gak isin ta. Kurang ajar tukang son. Sapa sing isine? Lah sing ngakon jenengan lho. Sok saru ngono kuwi lho sing ana nek sok remesi muro-muro. Lah wong tak kon menehi loro lah kok 50 kuwi luwe lah pedhot tasmu. Sane sampean seneng ora nek oke. Lah ya dong nek slamet ngono tekan omah. Wah gandreng utah ya kayak wirang aku. Jenengan isin, Mbah?
ora ayo yen yen angel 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 ka tan kenoti numbas arato iki mau nembok ning bawa ngene iki ular-ular kanggo temanten. Jadi ngono Mas Janu wis dijabke iki yo sing do rukun. Aku biyen dek dijabke karo Pak Naim yo wis diomongi. Wah yo piye Pak Naim wis tak ijabke wis dibujo. Mbok nek wong ayu putih kowe rasa batin. Omah ono nggih. Tenan ning prapatan wong bujeng wong ayu kae. Omah ono. Bareng tekan omah nili kok apik kae mau ya. Allah ora mensyukuri yang ada iki lho juga. Lah ning wonge ya wis bablas gak aku ya balani ngomah kok padha wae. Ya ora kena ngono kuwi. Ora kena mulane ya lunga. Kudu setya bekti karo ayo sekarang joget aku 3 tahun lho rajin. Krungu ngene. Krungu diselwe joget. Ya Mbak Niken. Ya. Aku biar tahu dadi wadah lengo. Oh, wadah lengo. Dirigen. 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 Ayo, ayo dilanjut.
apa kowe iki ngapa kok sing metu ganti bojo ganti busana ayo bapakmu iki tudinge cethil kok ya tadi aku anake iki ya sepatute ngenteni sing metu ganti LBK LBK ya apa limbuk karo CGK apa sange oh iya ayo bak ikan niken pun dipinangkane winter sing jaipo ngater-ater iki tak ayo diomongi kuwi mau semangat tenan bengi iki sing jenenge pengendang jaipo Mas Raden Kimpul Pak kok ya jan ora desayah ya Pak ya saya semangat anu semangat semangat kaget duri nggih niki wae pun sendikane pamitan nggih niki ati sendikane sing ndi iki ana gubuk apa gubuk apa kembang rawit ya terus ana pamundutan brahman ati sendikane ora monggo mbekali medalipun ha iki brahman kare dhewe wae monggo iki ngono jam 12 sate wae to lho lha iki jeneng lendi sugeng dalu wasda kula nyuwun lali janjine gending menika kula aturaken dumateng Trah Marno Sugito Manis Renggo Klaten saking Sulistyo Serang Banten waya transferi 150 waya niku lali janjine waya jeng milih pundi nek kula kula niki sampeyan arep milih ndi nek kula nyasi pilihan antarane Mbak Saras karo Sinden Genro. Kok jote nyebut kok Sinden Genro? Oh, lha iki rono-rono dhewe lho, iki wong arep begal kudu dibegal karo kowe. Berarti kendel banget. Anu piyayi loro ya ngadeg kabeh. Oh iya. Mbak Saras karo Mbak Yoga. Kok Mbak Yoga? Mbak Mbak Fia. Nggih. Yo. Jarek sindene gento Pak nih. Iya. Wi berarti nek digon nang luar negeri gelem kuwi. Nang ngendi nang Ukraina. Oh. Ukraina. Hah? Jare kepiye to? Iki jarene nek sebutane sendan gento kowe iki arep dikirim nang luar negeri nyang Mbah Waluya. Ning kon nyindeni wong perang gelem. Wah, aja. Lah ngopo? Golek sinden ki sing wis tahan peluru. Lah kuwi. Eh, ping peluru pistol semene-mene ora apa-apa lagi sinden sing wis tahan peluru pistol semene-mene peluru semene-mene ora. Ayo kuwi. Lah niki nggih tahan lho, Mbah, peluru semene. Lah nek ngono ya rono sesuk karep. Men ngopo? Ngopo ning kono ki, Mbah, Mbah? Gua ada perang lho kowe iki. Dadake tuh perang nang omah iso kok ya. Ayo. Iya. Iki ana Mbah. Gambuh. Iki Mbak Saras pikantuk salam saka Mas Sumardi Ndlingo karo Mas Roni uga pikantuk salam, matur sembah nuwun. Lah iki ora entuk salam. Aku entuk salam ora. Ayo sisan, monggo. Saka sapa? Mas Sumardi Ndlingo. Nggih, nggih, Ndara. Nggih, Mas Sumardi. Sebab ya aku kok kowe ya meri nyapa. Lah aku ya melu entuk ngono kok mau kae. Setel. Nggo legani kowe. Ora sah cokot-cokotan kok ki sebab kok diparo wong loro. Iki ya arep apa? Kula mengucapkan mewakili kanca-kanca mengucapkan selamat ulang tahun untuk
PWKS Jabodetabek yang kelima. Kita tambah sansaya Kuncoro Ngrembaka. Derek Mangayu Bagyo, Boya. Mulan iku kuwi. Rananggap wayang. Hah? Rananggap wayang. Ayo ora. Ayo sesuk gampang. Sok neng Jakarta, ya. Aku apa niki? Lali janjine. Amen di pinangkane berdua. Ayo dipake pokone. Wong urung jam 12. Iya. Nggih. Monggo, Mbak. Dorofia, Gusti Ayu monggo. Alah, nagih njaluk kon bawa wae ngono kuwi. Ya wis kene ngono bawa nono wis cepet. Mah aku. Monggo Gusti Ayu bawa Gusti Ayu, kula aturi bawa. Akhir wis aku kuwi wis galak jebulane sing luwi. Wah. Lah kuwi ki nek senengane nek kon bawa njur ngono kuwi, nek ora kon bawa wae sak penake es gelut. Tuku kebab dhewe. Wingi wae tak pesenke. Kaya sik ora trima ya wis. Aku wong serba salah. Terus ya. Kenteng ya. Piye? Ajar ya. Heh? Piye? Aku gelem diajar ning nganggo kuwi. Nganggo apa? Cili we lah jan. Wah, butuh asupan mendang gede. Oh. Repot iki jan. Aku nang omah meng dipakani sambel wis gek men gek gelis gedhe mangan sambel sing akeh. Sesuk timbuhi ndok, Pak. Wis gowo aku. Iya. Dibawani lali janjine. Ya. Mas. Dino minggu. Mengerian Mas Moko nembe nyingke. Nggih, ya tolong Mas Moko. Sepinten Mas Moko? Wis lah. Duh. Pokok le apa le kendel gagah. Wo, bareng lu kowe. Galundeng. Tina Minggu kang tak henti oke arepa suarane nek apa ngendikan kasar kene nek nyuwara nembang apik. Ya, kan wektune dhewe-dhewe, wayahe dhewe-dhewe. Angge ture. Ngono lho. Iki jenenge iki profesional. Wah. Kuwi. Wah. Tandane mlakno iki profesional ngene iki kuduan. Aku ora ya ngono. Sesuk men ditanggap neng ngono. Ya melu ndonga ngono lho. Lah ya diamini mukane ngrungokke cah loro kaya wong bakul ning pasar ya Pak Ning. Eh iki nyang-nyangan iki ya. Eh sing wis kae ora usah ngurusi gak wae diboncengan wong loro ngene. Ora tekan-tekan ta iki. Men karang mandhet di standarke iki. Ane rasane bokongku ra penak lho Pak Ning. Iki apa ta sing sendal-sendul iki. Iki rasane sendal-sendul. Ora tekan-tekan. Iya. Tina mune layang wara jinne apa wae anan nepi jarsa ma Wah. Iya ya Pol, pengen sik
lagi kelegan. Iya iya po. Iya iya. Lah kok nek kimpul wayuh iki. Kelegan ngopo to Mbak Jane iki? Embuh tak kono kimpul. Kimpul kok wayuh. Sarah seguru. PN orang mungkin. Kono kok kon cemburu. Omah enek jare. Ayo Mbak. Bodyguard. Bodyguard. Algojo. Algojo ki tukang ngepruwi uang e. Sok kaya ngene kok tukang ngepruwi uang. Ayo ngepruk kuwi mau. Nek gaweanmu ngopo? Lah serem kok nek ora ana sing gelem ro aku, Ndan. Lah ngopo? Ya ora algojo lah. Terus apa? Ya apa-apa is. Selir. Selir. Nera payu ki dobrel. Pintar kelik. Ayo. Alasan. Golek sebrekan. Kau saya yang kau gini. Eh? Ayo lo diskusi saya. Aku wis ora percaya. Jaipong wah bianter iki lho wangke saking semangate dek wah wah kenapa pripun Pak oke ana sing moto aku sing mburi ya PD nggo nyawer nggo PD oh tenan lho ambok senengane ora ngono rasa yo nggo Jantani ku ini
Wah, piye enak urung? Hah? Enak urung. Kok penak urung? Iramane iki lho. Oh, liya sing ngrungokke kuwi lho kepenak ora. Lho kok sing mireng medan. Pripun, Pak? Hah? Wis ora kebanteren ta kowe iki ya, sing ta weng. Hoo, Ji, iki rodok ngono Ji, kuwi ngene wah ya Allah. Delok kuping warna maneh. Warna pedete. Kuwi keselipen blantar. Hmm? Ono blantare. Ono blantare. Ngawur blender. Lah. Oma, pendopo. Oma sak isine ya gelem. Oh iya, weh, isine aku ya, Mae. Enggak. Oh iya, weh. Aja aku nek aja omahku. Oh iya. Sapa sih? Bacotke ora iki. Oh, bacotke apa ora to pedot. Manggung wis arep rampung. Jan-jan iku. Mbah Walu yo. Halo, masihkah hidup? Ayo mbakmu medun wis tekan gone. Ayo. Wis tekan. Mambu bensin ra pakne? Mambu. Oh, bonsengan kok. Ya aku neng burimu ki, ora mambu bensin. Maju mriko sampean sing maju dhisik. Oh iya iya. Standar. Hati-hati le medun. Iki motor lanang soal e. Makane mbok Suhin sik neng ngarep ya nek motor le nang ki nek apa ngerem dadak ngono kowe ana sing kepletet. Ha iya ngono kuwi. Kan bojoku iki numpak sepeda motor pinter kok. Walah, biyen nek urung iso numpak sepeda motor tak boncengke dadak gandulan wit manding. Aduh buruk boncengane. Aku wis metrengkreng gandulan bareng aku mangkati wonge ora numpak malah gondal gandul. Slendro Mas. Iya. Iki ngaten iki gandeng nek minangkane fragmen wis ora nyandak wektune. Nggih. Mengko nek goro-goro nek njenengan di cop. Isik ning kene aku. Wes. Kuwi ngantos senjang kok. Wong sate niki tindak kursi iki ra seten ta waluyo. Engko ki mulai sedelo. Oh iya. Terus gerene neng sesuk jam 09. Ah nggih niki ngeten Mbak Waluyo kula tak neruske lakon niki ki bandeng. Yo standar wektune limbuhan tekan jam 12. Nggih. Kuwi lokasi. Lokasi wis setengah 11 to dadi ki wis sak jam setengah. Dadi niki empuk, empuk. Empuk. Matur riyen kangge niki kang mengko ati. Nggih, wonten kersanipun Bapak Ibu sing sikile gubak ora lem lebu. Sing apik to. Pokokipun ndedonga mawon Pak Sandiyo kalian temanten kekalih mugi-mugi anggenipun rameku gati purwa madya tumekeng wasana kalih sing sami kala sepiru pitu jumbo ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedya rayukan kaestu pasupi. Mugi-mugi sak pengker kula kalian Mbah Waluyo warga tansah pinaringan rahayu widya. Kalih sing sami kula nggih. Nah iki. Pokokipun wonten paribasan yu juminten mlumpat cendhela nggawa kopat isine sego. Nggih. Cekap semanten atur kula menawi lepat kula nyuwun pangapura. Nggih mawon. Ora macopat. Ora nggih. Mboten macopat mundak kesuwen. Nggih. Monggo kula aturi ing lajengke lampahan kula. Matur sembah nutuke lelampahan kula. Kula nggih tak maem arem-arem sak iris tak lerem sak utawis. Siap. Iya. Ayo nerusi lakon mbokmu. Ayo kirim pate kasih. Mbok ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang sakno semantara Al-Fatihah. Iya. Iki mau uga akeh sing nakokne. Sapa? Mbak Anggi karo Mbak Mega ditakokne neng endi kok mbeng iki ora ana. Yo mergo ana acara. Oh iya, iya. Mbak Anggi mau nang endi? Ngono nang endi? Ayo mbuh.
nek mega kemah. Heeh, iya tur yurung lagi kurang sehat awake. Iya. Mulane yo terus kelakon. Iya. Ayo kae rantak-rantak wadya bolo Ngestina. Ayo kantane kang sakar gadong mewah kembang-kembang menor kang esmo karom winolano yata yatan katiku sumo pangambar-ambar waraku kusing tupaku melon ke awur meko ler membo batara tan samar pamoring soksma sinoksma ya winah ya ingat sepi sinimpen telengeng kalbu pambukaning warono talen saking liap layap ngaluyop yo mapan wontening alun-alun negari Ngamarta ya mriwis nungsung bayu.